Ya, dhuwur kan ya. MC. Cok. Nah, yo Mas. Sinten? Mike niko. Mike. Heeh. Waduh iki piye iki carane iki? Carane ndi? Sumpengku kan di simpengku kayak kuwi jajal. Nah, enggak. Nggih. Ya. Niki Mas sinten iki? Mas Dalang sinten? Mas Putut. Mas Putut cilik. Lulut. Pak Dalang nggih. Matur nuwun. Cocok. Wah. Monggo. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Mas Putut. Mboten kula Femas, Pak. Femas, wo Mas Femas. Nggih. Niki sampun lulus saking perdalangan. Mboten kula mboten anu sinau. Nyondro manten. Mboten. Mboten lari niku. Oh nggih. Nggih, nderek ajar mawon iki. Wah, cocok nggih monggo. Wah, jaranan barang toh? Mboten. Wah, cocok. Mboten kula niku kuli kok. Maksudnya kuline wong-wong. Manol neh. Niki kula nderek ajar bawa nyun pelek barang Mas Irman. Iki kok Pak Sunarto ya bawa apa-apa lho sing duwe omah. Pak Sunarto, wah tesih wungon kok. Iya. Sing pundi nggih tiange? Nika. Oke. Cocok. Wah. Kiraku kowe tan citra. Wah, tepuk tangan. Sip. Nadyan suwe tak enteni. Wah, cocok. Layang kinawa maruta. Ampun tepuk tangan terus kaya doro. Ya. Ngambal-ambalan ngenteni. Jangan tepuk tangan. Wes suwe tak enteni. Rasaku antu. Pijer krungu semaya elinga yen tak enteni. Ngapunten nggih Pak Dalang. Oh, sae. Niki cacah niki ngoten niku. Nggih. Kledang lakae bocahe teko. Matur nuwun, nyuwun ngapunten niki. Derenge. Niki langgape napa niki? Niki dawahe anu tak anteni. Monggo. Ya. Nyuwun swantene Mbak Nur. Mbak Nur. Nggih, Mbak Nur. Nur Hirman. Wah. Suwi mboten panggih Mbak Nur ini. Nggih. Awet tuwek. Hah? Awet enom maksudnya. Lain wis tuwek. Sakniki Derek mawon, Mas. Kula mboten bayari ya. sepinten, Mas? Nah. Tepuk tangan.